ngrubuhke napa mboten bebayani niki mengke. Mila wonten tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi. Gandeng Jewat Kalimasada menika paugraning negari. Mulane ana wong sing arep nyirnake lambok dewa mudhun to wis. Lambok ratu Mandura sisan nek wani garusiku nek wani arep nyirnake Kalimasada rawe-rawe rantas malang-malang putung tetep ajeng kula tabrak. Kula wonten dawuh saking jagat parasmane jajalan iblis lanat. Aku wis graito Pasawakan Agung sing wibawa kaya ngene. Janji ketekan dagelan elek kaya ngene iki. Nggih nyuwun ngapunten nggih. Ngadeg. Bakale mesti bubrah kabeh burahe. Gunawan Petruk. Kowe nek ora ngerti tak kandhani yo. Yen para kawula ngamarta padha nyembah marang Jemaat Kalimasada kuwi dadi dosa. Dosa sing ora oleh pangapura. Mangke riyen nuwun sewu. Sing nyembah kalih Kalimasada niku sinten? Sing nyembah niku sinten? Panjenengan mesti nganggep yen to wong ngamarta niku do musyrik, ngaten to? Nuwun sewu lho, nuwun sewu. Musyrik niku werdine napa? Jenengan prisa napa mboten? Musyrik niku mboten terletak dari perilaku dan bedanya, dan bendanya. Tapi terletak pada pikiran orang itu sendiri. Tegese musyrik lan boten niku sing iso ngarani ya sing nglakoni. Wong liya nyawang boten saged biji. Ning nyatane kabeh wong do ngaji-aji Kalimasada. Nyatane kaya ngono kuwi, anane ngaji-aji niku merga paugraning negara. Aku tetep sabar lho niki. Kula tetep sabar lho niki. Yasane para leluhur lan para pahlawan. Nah kowe bapakmu Petruk Semar gone ngreka-reka nglumpukke wong pirang-pirang bakal darbe sedya bangun kayangan kuwi karepe piye? Karepe kepiye? Apa Semar ki ora noleh karo githoke ing atase wong kere batur gedebal 17 kok arep bangun kayangan kuwi padha karo cebol gayuh. Gayuh. Ah lali to, lali to. Lali. Anu kula sinuwun atus-atus lho niki mengke nek gadungan barang mungkin nek palsu, nek magic iki kados nganu kedah taliti surtiti ngati-ati duga prayoga digawa. Ampun aja kaya bocah cilik. Kowe omongan apa kowe? Mboten. Kuwi Semar ki mung wong kere tak andani. Semar ki wong kere. Kere wae dipangan angel parandene arep bangun kayangan ki. Semar kuwi duwe pikiran apa ora? Ganti personil bro, salin bubuane Bol, Prabu Bol. Lho, Bol ki sapa? Lah jenengmu ki sapa? Jenengmu Prabu Baladewa to, diundang Bol kok nesu. Ya nek rak ngono kuwi jenenge jangkar karo ratu, ninggal tata krama ora ngajeni. Lho, sampean ya ora ngajeni kok. Sampean ya ora ngajeni karo aku nuwun sewu. Pancen sampean ratu ning ratu rak nek apa jenenge rak ning Mandura. Ha to lemu dadi ratu. Nek teng mriki padha-padha daya, padha-padha oleh wedang segelas kowe kok kemake. Lho sampean wis wani ngelek Bapak Semar ki mung wong kere wong batur gedibal 17. Lho perkara sampean ngelek aku ki ora apa-apa ngelek Petruk karo Bagong ki ora masalah. Monggo ning nek wis wani ngelek Bapak Bagong sing ora trima, Petruk barang jane ora trima ning ora wani. Arep dikepiye wae senajan Semar ki wujude elok ning bapak ki sing wis ngukir jiwa ragaku. Mula wajib tak ajaji. Ning nyatane bapakmu ki mung batur. Wong ora noleh karo githoke. Lho sampean ki ya ora noleh karo githoke kok.
Lho iso ngono, aku ki ratu, ratu napa? Nek mbiyen ora tak coblos ya ora dadi ratu kowe kok. Ngarep dicoblos kowe kok bingunge. Malah mlayu-mlayu. Omongan apa Gong? Ora, Ding. Ketrucut ya aku. Kelingan apa mboten sakniki? Jaman sampean ajeng nyalonke mbiyen ngoyak-oyak aku lek ku ndelik nang ngisor meja barang digoleki, diwalik mejane. Lek ku ndelik nang tengah alas gawe kontrakan dhewe. Lek ku bangun dirubuhke. Sesuk coblosen aku Gong ngono kuwi. Kaya ngono kuwi, Wis cekak gak pakai rasa kakean grom sing tanpa guna. Ora patut ing atas sing ana ing Pasewakan Agung kok nganti darta kaya ngene. Lan persajan anane Semar bangun kayangan iki. Aku sing ora trima. Semar ki mung derajat apa mung arep bangun kayangan. Mula nek Petro ora trima Semar tak elek. Saiki nganggo cara sing merwira. Lho, lah kersane pripun kersane? Ayo, matu njaba, golek papan sing jemat. Oh, lah ngejagrut ayo tak ladeni bol. Matu njaba. Ya, matu njaba. Harus maning jajalan kan bane bis larat. Udara kanane kok dadi kaya mangkin Kuku Prabu Baladewa lan Petruk malah padha sulaya rembug. Piye Werkudara? Wah, wis ben Baladewa kakangku ya duwe adeg-adeg dhewe. Pancen aku ya wis supriya karo Baladewa kakangku. Kok lagak lakon lan lagiane beda kelawan padatan. Nanging aku ya percaya Petruk kae wis gerang. Mestine iso ngrampungi perkara iki. Ya banjur bab ngene Kakang Semar bakal mbangun kayangan dibantu. Wah, disenguyung sawutuhe. Ngelingono Semar ki momong para Pandhawa kuwi bebasan wiwit kuncung nganti gelung. Wis nganti ora bisa diitung lelabuhane Semar. Mula Pandhawa wajib mbantu nek perlu Werkudara saguh dadi tombok. Nadyan Arjuna inggih makaten Prabu sagah mbiyantu dhateng sedaya bot kerepotanipun Kakang Semar. Senadyan ingkang rai kembar ugi sagah bantu Prabu, ingkang rai kembar ugi sagah bantu Prabu. Ya Yayi kang mengkono sumengko. Yen kahanane Ngamarta wis sayem tumulit tedhak ing Karang Kadempel Yayi. Nanging saiki si adi wae supaya metu njaba awat-awatana Petruk lan Bagong. Lan Koko Prabu ing Mandura ingkang wigati para kawula kang ora ngerti marang pojok lereting lelakon aja nganti kasempyok Yayi. Ya aku njaluk pamit. Kula inggih nyuwun pamit Koko Prabu, nyuwun pangestu Yayi. Surtiti ngati-ati lan aja nganti cidra ing ubaya ya Yayi.
duduk meneh sik ya. Iya, Mak. Iya, alon-alon alhamdulillah wis limbukan. Limbukan. Mau ning apa jenenge? Pasewakan gayeng banget do. Bengok-bengok kabeh. Iya. Iya, puji syukur kunjuk ngersani Gusti ingkang Maha Kuwasa. Dene adewe bengi iki kepareng sowan. Sowan ana ngendi? Iki sowan ana duh ora ngerti kertase aku. Sek apa jenenge? Aduh arep omongan apa? Sowan ana ing Kebon Agung. Kebon Agung. Iya. Tridadi Sleman. Sleman, Mak. Heeh iki omong 2 menit saka omah. 2 menit saka omah. Heeh 2 menit saka omah nek numpak pesawat. Iya. Banjur iki acarane iki apa? Wayangan, Nduk. Ora tegese iki acarane iki kok digelarke panggung gelarke gamelan wayang. Iki merti dusun. Merti dusun. Heeh. Merti dusun. Dusun Kebon Agung kene. Iya. Jan gayeng tenan rame yo, Mak. Rame-rame, heeh. Terus iki ya perangkat ingkang biantu, Perangkat sing mbantu, Mak. heeh, ana Pak Bupati, Pak Wakil Bupati. Terus ana iki nek waduh aku ki nek maca kepiye ora ketok iki kene wae. Lan Pak Penewu terus Bu Lurah Tridadi Sleman terus karo beberapa anggota dewan dan Pak Kepala Dukuh dan semua warga Kebon Agung. Nah, terus iki langsung ana tulisan dan tolong pembuka limbukan turi-turi putih. Oh iya, mengko. Sapa sing anu, Mbak Tatin ya mengko, heeh. Terus karo iki dan segenap panitia apa iki tulisannya kepiye ya iki ya? Panitia Mas kok iki kepiye Mas iki Mas? Tolong Mas. Karang ya aku ki SD ora lulus e, langsung mlumpat SMP. Apa lah kandhani kok. Padha wae jebul padha ora lulus e kabeh. Oh, ketua. Ketua panitia Pak Suradi. Oh, iya. terus apa meneh, Nduk? Isi apa jenenge? Yo ora ketang sedidik, ora ketang sekelimah rong kelimah. Apa? Yo ndonga-ndonga, Mak. Iya kuwi ora ketang seklimah ora waton kaya ngono kuwi ndonga kuwi ya sing akeh no kok sak kelimah rong kelimah. Kowe kira tau ndonga ya kowe? Iya arang, Mak. Heeh ya muga-muga sak rampunge sak tancep kayon ini apa jenenge wayangan bengi iki muga-muga warga ing ngendi kene iki mau Kebon Agung pinaringan sehat, pinaringan panjang umur, panjang yuswa, Padha wae. heeh. Terus pinaringan ayem tentrem. Terus karo pinaringan rejeki ingkang kathah supados taun ngajeng saged nanggap melih. Amin. Iya, Mak. Iya, Mak. Iya, Nduk, Nok. Kaya ngono kuwi mau. Iya banjur iki mau aku ya entuk apa jenenge? Welingan. Sapa sing wis meling kuwi, Nok? Sanggiwang menang, Mak. Wah, ngono. Mburiku kok sanggiwang menang. Kapiken, Nok. Ah terus sapa? Iki ya mung cantrik-cantrik kae lho. Iya. Wis cantrik to saru banget. Iya ora apa-apa. Kepiye mau, Mas? Heeh. Oh, Pak. Pak Wakil Bupati katuran minggah panggung. Mboten apa jenenge? Nggih caos pangandikan kagem kula nggih mboten kagem kula Ding. Kagem para warga Kebon Agung mriki nggih. Monggo kanca-kanca nyuwun sepote supados. Monggo Pak Wakil Bupati.
Sugeng dalu, Pak. Anu niku. Wah, mik gue dicekel napa sindene anget. Iki mulai nyekel ngene-ngene iki. Anget tenan iki nganti kula lali nyethetke. Nggih sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, Nggih, Gading. Pak. Wah, ngapunten. Terus pundi kula didhawuhi napa niki? Nganu pripun Nggih, ora caos. nganu. Paring pangandikan Oh, nggih, pun. para warga ing Kebon Agung mriki, Pak. Aduh, nggih matur nuwun medalipun Nggih. Ki Gading. Niki kula. Wah, nggih. Oh, nggih, mboten napa-napa. Nggih, menapa Om Keswan nggih mboten Izin kalih dalange mungkin ndak digarapi kan. Mboten kula mboten sok. Matur nuwun medalipun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, salam sejahtera kagem kita sedaya. Salam sehat kagem sedaya Bapak Ibu ingkang rawuh wonten ing dalu menika. Ingkang kula hormati Bapak Dukuh Kebon Agung ingkang tasih standby wonten ing mriki. Lan sedaya perangkat padukunanipun Bapak RT RW, lembaga padukuhan, ibu-ibu PKK Karang Taruna, wonten ngarsanipun Bapak Ketua Panitia, Bapak Suradi kang sampun tasih lenggah ugi. Sesepuh pini sepuh dalu menika rawuh, Pak Mul, Pak Wah lali niku. Napa? Nika ya MC Pak Bardono. Nggih, sugeng rawuh matur nuwun kang kula hormati ugi Bapak Ibu Dukuh sekalurahan Tridadi ingkang rawuh lan sedaya para pamirsa ingkang tasih napa standby wonten ing mriki. Langkung rumiyin monggo sareng-sareng kita saya ngunjukaken puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kang saestu dalu menika sampun paring kanikmatan karuhmatan kawilujengan. Alhamdulillah saged sedaya rawuh ing mriki ngramekaken acara merti dusun Kadukuhan Kebon Agung Tridadi Sleman. Matur nuwun sing dalu ugi kagem Ki Gading ingkang sabun paring hiburan paring ngramekaken adicara menika. Kula jane arep sambutan ning ngisor Go Ki. Kula niku sambutan ning ngene iki nek cerak sindeni rasane piye ngoten niku. Lah nggih. Dadi mikire sing ora-ora niki lak dadi ndredeg to kula. Nggih. Ngedep semene akeh niku nek waduh. Nek kula wanek-wanek iki lho niki. Jane kula ajeng teng ngisor. Ngoten niki. Makane jilih mike sinden mike kok anget dikempit boleh. Sik, dadi ketok endi iki mau? Bapak Ibu, para rawuh, kula ing mriki mbok pilih hamakiri saking pemerintah Kabupaten Sleman. Derekaken napa? Nyuwunaken izin Pak Bupati mboten saged rawuh titip salam kagem panjenengan sedaya. Kula saking pemerintah Kabupaten Sleman ngaturaken selamat napa nggih merti dusun kagem padukuhan Kebon Agung. Mugi-mugi kanthi merti dusun menika saestu napa ingkang pun aturaken Ki Gading menika wau masyarakat Kebon Agung tansah pun paringi napa nggih rukun ayem tentrem anggenipun sami srawungan sedaya kemawon masyarakate langkung sejahtera langkung makmur sedaya ingkang napa pun suwun saking masyarakat Kebon Agung menika mangke saged kalaksanan kanthi sae. Mugi kanthi merti dusun nika ugi saged ningkataken gotong royong lan kebersamaanipun. Sing penting paling utama nggih akhir-akhir niki monggo pun jagi keamananipun. Kebon Agung kula pitados sakniki pun sae. Monggo Pak Dukuh anggenipun ngemong sedaya warga wonten ing mriki. Mugi taun ngajeng saged wayangan melih, meriah melih, penontone saya akeh, UMKM-e ya saya payu kan ngoten niku. Niku mawon mboten sah kathah-kathah. Mungkin ndak Ki Gading kesuwen le mandek lakone leli. Kan ngoten nggih. Oh boten. Lakone napa niki? Niku Semar Bangun Kayangan. Oh, Semar Bangun Kayangan. Nggih, insyaallah niku napa nggih? Apa niki? Kuncine gedhe semene iki montore sepira iki? Nggih, ngeten niki crita segede kala wingi Pak Dukuh menika ngajokaken napa panyuwunan gerobak roda 3 kagem fasilitas pendampingan pengolahan sampah wonten ing Kebon Agung. Niki pun wonten pengolahan sampah to. Nah, mugi-mugi saged napa menyelesaikan permasalahan sampah wonten ing Kebon Agung niki.
Kula wingi nyuwun alhamdulillah dalu niki badhe kula serahaken mugi-mugi manfaat kagem masyarakat mriki. Pun jagi nggih. Nggih, niki wau kula jane nyun sewu. Anggen kula dugi mriki telat acarane dalu menika kathah ning gandeng Pak Dukuh ket wau Mas Rakitang Sedeleng. Kula dadi kelingan sing diaturke iki gading niki wau. Ora rene meneh arep butuh wingi pengen didukung rene saiki. Nggih to Ki? Nggih. Nah. Nggih. Lah nggih to. Kula takon kalih Pak Dukuh kene menang apa kalah? Menang. Sip aku ya ngono. Kula kedah mriki kan ngoten. Ngeten mawon nggih sambutane nek serius mesti ra niki jenengan ngantuk ngeten. Niki kula kok nyerahke kalih sinten? Oh Pak Dukuh nggih niki Mak, ora gadekke lho. Bantuan gadekke lucu dipendungi wargane. Nggih Pak Dukuh niki dalu meniki alhamdulillah. Oh Pak Ketua Pak pengolahan sampah Pak Suradi niki badhe maringaken bantuan napa motor roda 3. Mugi-mugi saged manfaat kagem pengolahan sampah wonten ing Kebon Agung. Niki mengke nek ling ngolah sampah sae iso ngrampungi kena nggo contoh padukuhan liyane ben sing ngurusan sampah iki ora usah ketuk kabupaten, kampung-kampung neng Tridadi iso ngurusi sampah dhewe. Ngoten nggih. Sampah niku nek dolah jane ana duwite. Niku muga-muga napa Pak maju nggih niki kula serahke insyaallah manfaat. Ngeten cekap adipoto ora? Nggih, mungkin Pak Suradi ndak ra duwe kenang-kenangan. Saniki apa-apa foto pun. Apa ana ibu-ibu kuwi? Wis nek arep kon foto wis lali le mangsak lali. Pun ngatur nuwun cekap semanten Ki Gading wonten klentak-klintu kula kirang sopari kula anggen kula matur saestu nyuwun agunging samudra pangaksami. Nyun sewu mboten saged napa nderekaken lelampahan wayang nika ngantos paripurna amargi taksih wonten tugas malih. Mugi-mugi derek tetungga pagelaran wayang dalu menika mangke saged kalaksanan kanthi sae nir ing kambi sambikala ngantos paripurna. Cekap semanten billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Ki. Matur sembah nuwun Bapak. Iki ya ning kene iki iso ana sampah, Nduk. Sampah apa? Iki sing ngrebab lak kelebu sampah. Kuwi membandel terus sampah masyarakat dadi mengko tak titipne sisan melu dibuang. Ya aja, Mak. Yo kuwi nggo gayeng-gayeng e. Heeh. Saiki giliran apa jenenge membaca requestan. Iya. Bang iki barang jarene dikancani. Dikancani no. Dikancani BT. BT iki apa? Barter. Bintang tamu no. Bintang tamune sapa? Denok Tatin Tritrot. Mbak Tatin Titot. Heeh, Denok Tatin Tritrot. Tatin Tritot ki nek gedhe, nek cilik dadi Denok Tatin Tadit nek cilik. Nek cilik kuwi ora sing liyane wis pikirane iki wah jan mbok ya sing ya karo disambi apa jenenge? Karo maca-maca iki pamundutan kok disambi. Endi ya mau wis tak buka siji meneh ndi ya waduh. Waduh dari iki. Oh iki apa, Ding? Nggih, iki. Kula Bapak Sutrisno SPD saking Sumpiyuh Kabupaten Banyumas badhe nyuwun lagu Sesideman. Lagu menika katur dumateng setunggal 1 Pak Li Purwidi Raharjo RT 02 Kebon Agung, 2 Bapak Rois Kebon Agung, 3 Bapak Dukuh Kebon Agung lan sedaya warga Kebon Agung. Mugi-mugi sedaya tansah pinaringan kawilujengan lan kesehatan. Matur nuwun. Nggih, mengke dipun pinangkani menika wonten Sesideman. Terus iki sing ana meneh iki wah. Dari Linda Singapura, saking Mbak Linda Singapura. Iya, adoh-adoh tekan kene. Ya ora tekan kene, tegese iki dititipke. Tekan kene iki
Nyuwun tembang 1 bajing loncat ingkang nyekar Mbak Ayu P. P iki apa, Mak? P iki nek jare sing ngrebab ki Purwo Lestari. Ora aku mau krungu sing liyane. Aja rapik kaya ngono kuwi. Iya. Mosok ngono kuwi muni ngono kuwi. Terus nomor 2 Dadi Ati. Ingkang nyekar Mbak Orisa. Iya, mengko dipirangkani. Heeh, iki iso ana meneh iki. Lho. Lah kok ana meneh dari Mbak Linda Singapura meneh. Oh, berarti loro iki, Mak. Heeh. Wajan iki nyuwun fragmen apa iki? Fragmen apa, Mas? Oh, Suro Gentro, Mas Kiswan dan Mbak Tatin. Oh, ya mengko sidane Om Kiswan ki yo ngadeg tenan. Iya eksis mengko. Eksis. Mengko ditu ki lucu apa ora iki? Soale dek wingi ka lucu banget. Iki engko bumbuan iki ya niki. Terus ana meneh kuwi terus lara ati muni jare sampah. Iki ana isine lho iki. Terus sing iki spesial iki. Spesial nggon aku nek iki ketoke. Iki buka, tak bukake. Oh, lah rak ngono. Wah, 1 2 3 4. Wah, jan jos tenan iki. Kae sing keplok-keplok njaluk. Wis kok pas fragmen. Nek ora lucu ora takne. Nek lucu takne loro. Loro iki. Rong lencer maksude. Iya, ayo. Gek apa jenenge nilai sing nang HP barang, Mak. Heeh, iki sing nang HP iki akeh banget lho mau. Iya napa wae Iki, oh iki ana. Nyuwun lagu Kadung Tresno saking Mbak Ira, sawer rokok mau. Oh, jebul. Anu, request, Nduk. Iya. Terus ana apa meneh? Iki sing ana saking kula Pak Wahyu nyuwun Caping Gunung. Oh, nggih, Caping Gunung mengke dipun minangkani. Nyawer ora, Mak. Ya ada deh nek kuwi deh. Gampang mengko. Ada deh pokoke kae karo ngaturi Mbak Tatin jumeneng ben dienggo kanca awak dhewe. Iya, Mak, mengko ndak selak kentekan bahan. Bahan apa, Nduk? Ya bahan dagelan apa bahan apa? Apa bahan bangunan? Ya ora, ayo monggo Mbak Tatin ngaturan jumeneng kanca-kanca sepote kanca-kanca. Sugeng dalu. Mbak Cangi, Mas Giade. Nggih, sugeng dalu Denok. Wajan. Iki jane aku ki wong tuwa kok dunake Denok iki ora kualat apa piye? Lah cangik karo jenengan ki tuwa cangike sik. Oh, iki berarti cangik ta? Heeh. Cangik iki lanang. Heeh. Ora iki wedok gelo-gelo. Oh ya wis sak karepe malah nek di Denok iki berarti aku jek enom ngene ya. Ayo mulane kuwi wis Jek enom. Iki ngapa kok guyu? Ora apa-apa, ora apa-apa. Ora ngecil ya. Ora ngecek. Aku ora tau ngecek aku wong apik kok aku kok. Ayo, wong sae aja pakpik-pakpik ya. Lah ngopo? Sae ora apik. Lah kepiye to? Aku wong sae ora wong apik ngono lho. Wah, asik je aku Oh, seneng iya. nek dadi wong apik kok. Wong ya urung tekan dadi radong. Wis Lah. dong, wis dong. Aku iso lewangsulan ki mergo dong. Oh ngono, wis dong ta? Weh lah wis kan. Oh nggih. Bagaimana kabarnya Mas Gade? Alhamdulillah sehat. Ya ora ding iki mau mumet banget gundulku. Lah ngopo? Aku ki tuku blangkon kecilikan. Lah ya sirahe diongoti ben iso dienggo. Diongoti gundule kuwi. Ben iso mlebu ngono lho maksudne. Nek umpamane kegedean apa blangkone sirahe diongoti ben lancep dadi iso mlebu bledeng ngono. Atene kok tumpeng gundule tenan ngene iki njokan. Ya berarti terus ganti niku. Ganti no. Ganti ndas.
Lah ya Lah ganti dadi blangkon tuku meneh to langsungan ngerti Oh. dhewe to nek aku ki. lah iya. Sekarang ya. Sekarang cah cukup kok. Enggak, ora ninggal kathok aku mau. Katok endi? Kathok sing tak nggo iki aku ora kathokan saiki. Loh, masa nganggo katok? Lah ora percaya. Ya ora no, aku tak Iya. tilakane Mas, delok Mas. Wis mengko ning mburi panggung gampang. Aja ning kene iki ora apik pan-papan. Empan pap. Ele yo nek mo. Oh saiki wis mani buka-bukaan katok bareng saiki. Lah ya. Nek salin ki ya ganti kathok barang terus ganti. Kok malam hari ini tidak katokan berarti ISIS no? Enggak, jan. Isis aku rada wedi mono kewan-kewan ngrambat rene iki nek dadi Goleki kancane ya. ya ora nek goleki kancane iki ya Lah apa? dulure. Silure iki Mas Gading Nggih. menika nderek sewan wonten Kebon Agung. Kebon Agung Tridadi Sleman. Nggih, menika nderek remen, nderek Mangayu Bagyo, Nggih. menika merti dusun. Merti Mas. dusun, Jan. Nggih, menika kedaden saking Patang RT nggih. Patang RT. Oh, iki. Patang RT. Ping urunan wong Patang RT iso wayangan kaya ngene lho, Mas. Luar biasa. Hebat tepuk tenan tangan luar dulu biasa, Kebon Agung, tenan Jan. luar biasa iki. Jenengan ra ngira ra nganu babar blas to, Mas. Wow, Patang RT bla-bla-blas. Kok iso dadi ngundang. Kan orang kira bla-bla-blas. Babar blas. Babar blas. Nah, Heeh. dalange Ki Gading sindene saka warga Laras niki anu wiyagane nggih warga Laras saka Patang RT luar biasa. Bintang tamune sapa? Bintang tamune Tatin sing gedhe. Titot to. Lah ya Tit. Apa nek Tatin sing cilik berarti Apa jajal meni ya? Sapa sing meni titit mau? kowe lah malah dicethake. Lah krungu kok ya. Ya ora apa-apa, heeh. Oh ya, sajake ketoke duwe iki kok ora muni dhewe. Nek iki Mas Gading wani ora muni, Mas. Ora aku, ora. Ora, berarti ra duwe, Mas. Ra duwe apa? Ra duwe kuwi. Lho ngece. Ngepiye? Lah ora meng anu Ora meng kuwi mau luwih gedhe. Apa? Ora arep tak teruske, ora apik kaya ngono kuwi. Ya ora apa-apa ngene kala-kala saru kaya bapakmu ya ora apa-apa ngono lho. Dadi nek karo aku iki ya das-das ngono ora apa-apa. Oh kon dases-dases. Iya maksudnya ya nek Iya nek kon dases-dases wae oke nek aku kok. Iya. Niki nderek ndedonga nggih Mas. Nggih, nderek Mugi ndedonga. sedaya masyarakat wonten ing Kebon Agung mriki tansah pinaringan sehat. Amin. Nggih, lancar rezekine. Amin. Rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin. Mugi tansah guyub rukun ayem tata titi tentrem gemaripah loh jinawi. Amin. Amin Allahumma amin. Menika acara malam hari ini 2 tahun sekali, Mas. 2 tahun sekali. Iya, ras setahun sekali, Mbak menawa sesuk iso dadi setahun sekali ya, Pak Bu ya. Nggih. Nggih niki Kebon Agung iki wayangan Patang RT. Lah iki kapan iki kelurahane kapan iki? Kira-kira kapan Bu Lurah? Monggo dipun agendaaken Bu Lurah menika namung murah meriah no Nggih, dicicil murah ya Mas ya. Heeh. Iya. Kredit nggih saged kok niki. Lah nggih Mbak Bileng nggih kapan ewon nggih Kapan ewon, nggih. saged Nggih. tiru-tiru karo Kebon Agung kene sing Patang RTW iso wayangan mosok sing kelurahan kecamatan kok ra iso rak ya bangeten ya. Ya sesuk ben masyarakatnya ya semakin bahagia, semakin senang bisa melihat Mas Gading mayang di sini di kelurahan dan juga di kecamatan. No, ya Mas ya. Nggih. Nggih niki wau napa jenenge angsal peleng. Nggih angsal Nek boleh. Pak Dukuh kapureh minggah panggung. Oh, nggih ngaten. Si menika Mbak bilih Pak Dukuh iki meng apa jenenge wingi iki Patang RT iki do mangkat kabeh kok Pak Dukuh ora mangkat iki nggor weling tok iki ra. Kene nang kene tak kumbahe kene gorene endi wong. Karo Pak Dukuh kok malah nantang-nantang. Lah salah kok meng dawuh utusan Pak RT wong kae rono ngono kuwi lho Mas. Jajal iki aku ora urung kepethuk karo Pak Dukuh. Jajal tak petukne karo Pak Dukuh kene. Tak jak salaman, tak jak kenalan, tak jak omong-omongan, tak jak nyanyi dan sebagainya engko ya. Oh, berarti Pak Dukuh ki ingkang pidato kalau mau nggih. Mau pidato ora to, Pak? Oh lah. Lah aku Mbak bilih nggih. Menika dipun anu Mas, sepoti kajenge Pak Dukuh minggah Nggih, wonten disepoti pepanggihan. ngono, Nggih, monggo. monggo Pak Dukuh.
rasa Urung tau berdek. ketemu kok nggih ming dolan ning TV karo jenengan aku dadi. Lah iki sakniki wis kepethuk gathuk-tuk jasi arep ngopo ayo. Anyep. Anyep. Tangan anyep. Jenengan iki dredeg tenan lho iki mantuk. Mriki Pak kajenge dipun streaming menika Dalang Sena Channel menika kajenge delok teng TV nika. Nggih, nggih. Nggih niki jenengan Niku napa niku, Pak? niki ditangleti Pak Dalang. Halo. Halo niku. Niku koordinir parkir niki. Oh. Wah, kula termasuk koordinir parkir niki. Oh nggih. Niku canggih mboten, Pak? Anu nggih kula mawon. Nggih. Nggih sugeng dalu Pak. Sugeng dalu, Bu Tati. Nggih. Kok manut jenengan mboten rawuh namung dawuh-dawuh menika? Kula sampun nate tindak mriko jaman ngaturi Pak Seno riyin. Lah pamela sing niki kula utusan Pak RT, Pak RT kedahipun sowan panjenengan kalian Mas Gading. Oh ngeten, Nggih, jenengan kedahipun mboten. gentosan. Oh gentosan. Nggih. Sik taun niku sik taun kapan pun tau anu kedadian napa mboten? Pak Senone maksudnya. Nembe pesen nembe nganu pun pesen tanggal pun DP Pak Prasido. Seno nika. Sedo. Nggih, Oh, nah niki sakniki malah Lah anu. alhamdulillah dalu ini saged kelampah niki warga Bonagung remen sanget Oh niki. nggih. Ning krungu-krungu jare arep Prasido, Pak. Sing jare sinten niku? Mbok krungu-krungu jarene arep Prasido lek arep ngedilke we nganti anu lagi arep hari H nganti do iki kepiye lek do urunan kok ora gek ndang-ndang ngono. Ya ampun ngono mirang-mirangke warga to. Ora lho maksudnya niku kabare iki tenan apa mboten kula tanglet. Pripun Pak RT? Piye? Lho kabare pripun, Pak? Niku hoak napa? Nggih, hoak mboten, mboten Boten. hoak. Dadi tetep niki tetep kudu Mas Gading. tetep sing kudu dalang. Mas Gading, Nggih, nggih. Terus bintang tamune Bu Tatin Titit Editot. Nggih. Lah kok waduh. Klentu Mas Gading, klentu kula, klentu. Nggih, boten menapa. Boten napa-napa, Pak. Kula ngertos nek jenengan duwe. Dadi niki rasah Mboten apa. rasah diumumke ngono lho. nggih. Niki Niki berarti alhamdulillah kelampahan Nggih. dalu menika Nggih. saged wayangan Mas Gading. Nggih. Enten nggih, Pak. Nggih. Panjenengan kula aturi napa nggih? Jenenge Gandrung. Oh, malah arep gandrung iki ya. Ya, Waduh, no. manut nek gandrung sak yuta, Pak. Nek saged dikredit apa Mas Gading mung ngendika ngoten kok. Saged, Ya, Pak, ora saged iso. sampil. Nek Mas Gading iso Apa? dikredit nek aku ya ora. Kok tiwas aku gedemuk ora bayar ya tak tuthuk. Waduh. Nek Pun jenenge- sidon demak mana. Nggih, Mbak Bilih menika wonten atur napa rumiyin kagem masyarakat. Ya ingkang bahkan kula maturun sanget dhateng Mas Gading sak kanca sedaya sampun kesorawuh meniki nggih ra ketang yo diwangi megap pindu. Megap Pindu. Pindu. Wah. Megap-megap niku. Ah nggih, ning alhamdulillah saged kaleksanan warga masyarakat saged ndugaaken Mas Gading wonten Nggih. mriki nak kalian panjenengan. Alhamdulillah, Pak. Pramila nyuwun Nggih. dipun hibur ngantos mangke satutuke panjenengan sedaya nggih. Nggih. Mboten sak tekan esuk Jam pinten, Pak? jam sekawan nggih oleh wonten. Ora Lha kepiye lagi? ora tekan esuk, tekan jam 4. Jam 4 iki wae subuhan wis Ah esuk. sing nggih. Niki kok sesuk meneh nek anu kula dikeki kanca Pak ora ming dhewe ngono lho, Pak. Lah wingi perjanjiane ngoten kok jenengan iki kan ajeg golek kanca dhewe. Lho maksudnya Jenengan kan golek kanca dhewe njawuk sinten ngoten. ora ono kok danane we mepet kok kon ngejak kanca. Alah nek ora mepet yo ora trimo jenengan ora pepet itu. Kok Pak padake aku kan ngejak kanca. Mbak entene sementen jenengan mbuh arep kancane sapa? Lah ya aku sing KO. Kula lek nggih blak kutang cetha welo-welo Kotange sapa? Kotange sapa? dipeme tangga kula wae. Lucu lho iki, Pak. Malah lucu lho niki, Pak. Niki Ya, pun ampun, betul, Pak. kancane kula jenengan mawon nggih, mengke tak kei ra kitung selawe ya. Alhamdulillah. Kok malah dadi hah? Pinten? Selawe. Masyaallah. Ah kok Selawe niku nggo nguyuh wis bola-bali lho, Pak. ayo wong sekali masuk 2000. Lah nggih Ya, jenengan kertas. Jangan ngersake napa? Maksudnya Niku enten WC. Enten niku. maksudnya kula ngersake napa? Sekali masuk 2000. Ini nek nemu dicawiki mboten bayar. Lho, gak iso. Ah nggih ten WC ning balik cabe niku wonten niku. Ya, Ngersake, kula ngersak. derek nggih. Oh, jenengan sing ngeterke kula pipis. Nggih kula ngundang Pak RT mas sing anu. Lah kok dadi wong pirang-pirang sing arep ngeterke? Ah kula mboten wani kok kula. Utusan. Ji. Menika ajeng nembang napa Cido Gandrung apa arep piye? Wah mboten mawon kula gantung tak digeguyu mengke kula tekan kemah ditapuk parut. Nggih. Ora apa-apa gur parut kok. Ah nggih bundas sing Gur parut.
sisian kula niku medeni wong. Nggih, warga pemirsa sedaya niku. Lah kok jenengan wani munggah rene karo aku? Ah resmi enten dipanggil malah resmi. Oh, resmi dipanggil. Ah, nggih. Nek ora dipanggil wedi. Mboten wantun kula. Oh, ngono berarti suami takut istri. Ampun seru-seru. Ampun seru-seru nek Pak, preso niku. tak kandhani, nek wis wani munggah panggung iki rasa mikir sing nang omah. Oh, apa ora? Bebas wae. Ayo. Wah, mboten wani kula bebas. Pak. Tenang, mboten wani. Pun teng panggung niku mboten napa-napa, Pak. Mboten nggih. Nggih. Kados Mas Menawi Gading sampun niku. teng panggung menika mboten napa-napa. Totalitas. Nggih, kula wau dados Gading Pamungkas nggih mboten napa-napa kok, Pak. Gading bau iki. Pun dilajeng nggih kula anu. Loh, kebacut ampun, munggah Pak. kok ora ngapa-ngapa. Nggih. Nembang. Nggih napa-napa ninggal hati niku nggih mboten napa-napa. Nembang nggih. Nembang napa? Nggih, sing kira-kira kula mboten iso napa. Ora ngoten nek kula niku napa iso kula niku. Ayo contone apa njajali? Apa kok malah ngematke wae lho? Pengen nyawang kesempatan oke. Ati pamit dolan ning YouTube. Ngematke ora Ati iso kedep. langsung kok. Nggih Mas Gading nggih. Nggih, leres niku, Nyuwun Pak. ampun ta Mas Gading niku. Rada ndlodok kula niku. Usah kula nggih kancane niki, kancane niki sing sak niki ten jero. Kancane suprek kula niku niku. Aku mah ra kenal iki sapa. Ah iya suprek meguwa ora kenal ra. Ora kenal e sapa to Mas? Gitu. Nggih. Jenengan kok dicekeli terus iki ngapa to, Pak? Nggih, Pak, ampun Jenenge dicekeli. mbok wis bebas ngono lho. Kok mau bola-bali kok ning Niki ngene. nedahke wong Yogya sing Mbon Agung sopan. Sopan oh. Dan- Lah ning niki nganu sesuk meneh tak wirokke iki kualik iki. Ah karang paling aku karo nesu anu Oh ngono. daerah. Sesuk tak Nggih ngono. padu mergo arep munggah karo aku. Wah niku. Oh, dadi kesusu nganti kualik Kuali barang ku ora jeneng kiwa kerasa. jeneng tengen. Mula kula tutupi ngene ndak ketok. Oh ngono. Oh. Ning kula katokan mboten koyo Mas Gading ora katokan. Katokan nggih, Pak, kula pangu. Oh, gitu. Mboten, Ding. Katokan to? Nggih. Delok jajal katoke kowe. Memanismu tanku. Kosek, hei. Piye? Urus itu kok wis iki lho. Anu suarane dicocoke karo gender arep njaluk slendro apa pelok ora waton muni. Salah kula gitu, salah kula niku. Pun Oh. manut mau nek mung Mbak Tatin niku. Nah kudu manut. Kowe nek wani munggah kene kudu wani. Wis ora mikir Sing penting nek wani omong ora apa-apa. ora apa-apa, ya omong karo omong nek arep demok ya kok Omong. kasus. Demok ndak tekan ngendi kowe. Karo sasa mikir iki dukuh apa udu, sing penting anane aku karo sapa mau jenenge, Pak? Sapa, Pak? Narya. Wah, anane Gur Tatin Tidot karo Narya. Sapa mau? Bagus Narya. Alah bagus senario ngolah. Ngolah lah. Aku lek jajaran kok bagus dhewe. Ha iki kancane ya pirang-pirang lho. Aku lek jajaran iki kok. Aku karepe kok milih Cek Sir Sinden. Ayo milih selera, milih niku. Ya jajal nek milih selerane sing ndi? Milih Mas Ayo. Gading mau. Alah ya ora wani wedi bojone. Ampun seru-seru. Krungu niki wong ngeten mriku niku. Ayo ora apa-apa. Bu nyilih sesuatu Ais. apa? Tas itu niki ajeng memanismu. Larase belok. Belok, Pak. Helah, Nggih, kedep. belok, Pak. Pak kedep dengan mati aku Aku niku- kedep. Kok malah mlongo? Ngono. Tertegun. Tertegun saiki aku wis nang kene arep ngopo jajali. Ndang. Ngematke. Oh, gur ngemet. Aku lho ora dong pelong slendrone lho. Ah niki nek jenengan mau sing anu muni pertama mau belok. Nah niki sampun ditintinge kalih Oh. Mas Geter. Nggih, nggih. Nggih. Niki. Nah, Memanismu tanku jiwa. sing lanang seniman seniwati kayane Agawe runtuhe ati. tak cekel kene Pak. Wah ampun, kula ki ngeling-eling bar iki terus apa ta lali Kok kula iki. nyekel karo aku Ya, ini kalau kok sakne- kematke dhuwur ngene iki ra ya.
Ane nang mburi dikira nginthuk nang mburi. Ayo nang lho, mbok ngene wae bebas, rasah diwak-wak ngono lho. Nah, bebas. Tangane ngene. Ngaten niku terus mang sampluk mawon. Wah, Ngaten terus ngaten iki. Saene niku Pak Gading nggih, saene niku. Wani, nyampluk aku wani. Ayo. Mboten. Campluk plek ngono genten tak plek genti. Kandhake Pak Tulus aku rawani aku. Lah kok jenengan tak andake bojomu ya ayo. Ora sak kadang-kadang. Terus pripun niki mau terus pripun Mas Gading? Wah kula nggih mboten ngertos. Kula ya ora apal. Ora apal. Rara apa? Ya ngono kuwi malah ngacung-ngacung. Mas lali pon mandek iki mon kula tak medun. Aja mutong. Sabar ya, sabar. Gene ketemu karo Tatin ki ya kudu sabar ya. Kok alhamdulillah ngapa? Ditemek alhamdulillah. Ah nggih. Iki lagi tak demek mburi lho, urung tak demek. Ampun. Ampun kok ngene. Aku ora bakal demok kono. Trak nggih. Kula ki lali tenan niki pun mang terus kedimon kula niku lali tenan. Kula. Nggawa catetan apa ora? Mboten. Ah terus? Aku sak metune wae, metune apa? Jajal. angel metune ngeten niki. Heeh. Kudu nganggo proses nek kula metu. Kudu nganggo. Apa lagi metu rong larek kok sandang angel. Lah kudu nganggo proses ya kaya ngono kuwi. Ah, Lah yo leres Mas kan Gading. Mas Gading iki mau kan lagi dua baris. Apa wis sandang ora iso metu rak ya piye ayo. Kudune rak ya los ngono. Lah saya yo. Ya urung saya ya Mas. Lah mbok yo mbok menawi. Nggih, plotose sak isa-isane iki. Ini wis terakhir to. Terakhir. Ah, mulih. Oh sik urung bayar aja mulai. Waduh, Mas. Piye ngadeke ate Mas Gading? Wah nggih boten apa-apa, Apa Pak. kon bayar lagi lho. Wah. Ya iya wis nyanyi wis nang ngene kok arep bablas ya tak mulane tak cegati nang ngene ra entuk. Tabrak. Ah leres niku jos. Wani nabrak aku wani. Mboten, ampun, Pak. Wani. Mboten. Parut. Parute melayang tenan iki. Temah gonjeng anggenjong ing pagulingan. Ra percaya nek tak andeni aku iki. Sajake seneng karo Oriza kok iki cenen. Wong tak kandhani ya ora percaya lho. Nggih, gane manut jare iki. Gah ra kagul aku mah. Wes. Ya. Loh. Wong nguntin kok ngundange tin. Lah sapa? Nek apa jenenge Tatin dadi Tatin to. Tatin. Ndak keliru yatin ngono lho. Ah menu ayo tin ngono lho aku. Ya ora apa-apa saya terserah ngono. Pripun niku? Temah gonjeng anggenjong ing pagulingan. Matur nuwun sanget pun semanten mawon kula ora kuat tenan iki kula niku. Nggih. Ah nggih. Nyar-nyaran. Ora kuat. Matur nuwun Mas Gading. Nggih matur sembah nuwun nggih, Pak. Wonten ala betul-betul diapunten Pak niki. Nggih, semanten nuwun. Hah? Niki domuni tinggalane Pak. Kula pendhekit niku niku riyen. Ha, niku suwung. Alah iki ngapusi goreng iki ora sangu to Pak ya. Pak, ora sangu to Pak? Urung to Pak? Ora to. Parut lho Pak, parut lho Pak. Nggih, matur sembah nuwun nggih Pak Dukuh nggih. Sesuk meneh nggih kok sekecake karo ngopo. Matur sembah nuwun luar biasa Pak Dukuh, Luar humoris. biasa tenan jan. Wah. Gayenge ra jamak-jamak. Nggih niki Pak Dukuh sing humoris sing ngenten niku Pak. Pak aku karo Mas. Nggih. Pak sopo? Ya kareng biasane iki dalange tua-tua saiki dalange enom dadi arep kleru meni Pak terus. Aja Pak. Mas Pak. Pas. Pas ki apa? Pas iki dari Pak dan Mas dari pas ya. Aja Om wae. Kong ya. Nggih Mbak Bila niki minangkani pamundutan Nggih. selanjutnya Mas. Menangani pamudahan selanjutnya enten caping gunung. Lho niki Saweran kok sik iki saking sapa Pak? oh, napa? Pak sinten? Pak Parman nyuwun apa? Gubuk Asmara. Gubuk nggih. Asmara, nggih. Langsung dipinangkani laris. Aris. Nggih. Ngono lho Pak Dukuh iki wong wis suwe banget ora bayar. Wah. Nah, nggih. Iki mau lho ora munggah ora apa-apa langsung ngulungi 100 lho. Duh kowe wis ngemek-ngemek ora bayar. Nah, Ndi Pak Dukuh? Cepake lho engko tak enteni.
ngenteni tenan nek ora engko baline di ana memedi nang perapatan kuwi gondol mengko. Mending minangkani gubuk asmara rumiyin nggih Mas? Nggih Mas? Gubuk asmara riyen apa cape gunung riyen? Nek sampe gunung mangke bareng-bareng mawon nggih. Oh, Sama nggih. nika sing kula ki ambek rumiyin. Oke. Ngeten nggih. Oke kalau begitu. Ya. Monggo. Dibawani no ya. Oke. Dibawani. Nyingkar nyingkur. Lho kuwi dengan bawa terus kono lampune mati. Lah ngapa kena perbawaku? Oh, mergo duwe rong bayar. Ah, ayo genah. Oh, rek meneh. Wiwi tane nyingkar nyingkur. Apa mati lampu mau ki disengaja terus Pak Dukuh kundurno. Iya paling iso marek ben nek Iso. mlayu bali ra weruh ngono ya. Ning ketoke mboten ra bakal mlayu soalnya nang omah ana parut ya. Oh iya tuh. Parut kuwi mesin. Wah, parut mesin ya remuk. Wah, dueng ngono kuwi to. Yo. Ningsem yen kemutan lelampahan kene iso Mas. Wah. Puri tresno tulus nadyan ing gubuk asmara. Aneka sampun Nggih, sampun. bawanipun. Bawane sampun. Monggo Pak Tatun. Si menika sampun gubuk asmara Mas Gading. Kani gubuk asmara. Menika wonten penari latar juga. Wah, nggih nika sip. Ya wis Jos. apa-apa. Nek ndelok le kuku yang elek ndelok kae wae malah apik Mas. Dadi propertine ya warna-warna engko sing ndase ganti. Apa meneh engko klambine ganti apa ngono iki anu jaman Pak Senil biyen ya wis ana. Ngapa kok malah meneng wae ngapa Mas? Heh? Ya ora masalah kok. Apa omong Kon apa aku jalan? omong kono omong. Omong bareng. Heeh. Ora ya ngomong bareng ora iso. Nggih, selanjutnya mau nak apa niki tadi? Apa jenenge? Capring Gunung. Nggih sampe ngono nggih Sinten mboten sing apa. kapiyarsa pinarak wonten pemanggungan mriki? Weh, bawane dibawani ndredeng. Oh, urut. Urut, nggih, no. siap. Ben Berarti gayeng. saking saka kene ya. Saking Mbak Agnes. Oh iya, tipe. Agnes? Ya. Alah oleh kemayune. Malam hari ini Menengane. lep-lep. Ngerti toh? Ngerti wae. Kamu memandangku ya? Ya iya ya. Dari tadi. Saben bengi Ora mungkin nek saben bengi. Mungkin ya Nes. mungkin. Lho, Ah Nes ki kok ya setiap hari ya oke-oke saja. Lah iya wayangan toh maksudnya Iya, entuk duit wayangan. pendak dino nak ya aku seneng. Iya. Entuk duit becane entuk. udu. Nyawa
Iki kudu ana sing jengglengke Mbak Tatin ki sebagai bintang tamu. Heh? Jengglengke nom jumbul. Aku jumbul. Lho iya Kok iya. nek ambrol panggih? Ora, ambruk iki Ora. panggung top e padake. Cor-cor. Padake. Ya berarti rasa dijengleng wae. Apa iki melompat terus ngencot Mas Janu iki ora apa-apa. Ah Mas Janu mah oke-oke wae. Malah mapan nek Mas Janu iki. Jejernya. Jajare Mbak Orisa. Mbak Oriza. Yo. Yen memajang mung karo janor kone Piye apik to? Diake kok Iya, hujan. Sing ireng apik ya. Ana tambahan girem. Kejamane bapak sih kayak iki. Lah iya kejamane bapak ya. Bapak amu. Lah iya apa bapak? Ya bapakku ya bareng Pak Oh, iya, Bos iya. kok ya. Biyen Pak Bosku, saiki Pak Bosku ganti jenengan. Ora sio-sio nek karo anak buah ya.